Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Goblok Malam pemirsa. Kedok peteng ya guys ya. Masalahnya motornya tak masuk no. Panas yang jubu pemirsa. Aku nek bani bocor kan bahaya. Seneng nih Mas Santo ya guys ya. Hari ini saya mau menata belanjaan. Iki makan masak sik, nyambel panggang, terus goreng tempe, kemang ya ono apa? Bandengnya presto. Misalnya nek gak anu yang tak anget nah tak ibukno kulkas yuk dinggo lawon. Soalnya tempe iku ngudak tempe iki kono gune ndang selak busuk sing stok lama. Kene aku tuku sing baru, guys. Nah, ini aku mau nata belanjaan. Wis niki pemirsa isine kulkasku. Iki lawane. Mbok urung tak tukokno. Santai kok koyo wis ape dikunjungi Pak Presiden nah ya. Ora apa-apa. Pak Ibu untuk Pak Presiden rezekine lancar ya Pak ya. Emang balure pemirsa. Ketoke digondol kucing siji guys aku. Dikono Mbah Tampi mang pemirsa. Ben. Guys, tak taruh sini ya guys. Tuh balure. Terus emang bumbu tempenya masih. Terus iki stok telur ayamnya wingi ayam kampung tak ambil. Saiki wis dierami pemirsa, dadi wis gak tak ambil meneh. Kumpul dadi dibakaran. Soalnya suwi ayamku gak nganu. Sing dadi doro iki dalam arti iki ini lho pemirsa majer nek cara sapi iki majer bahasa Jawane sapi sing tidak ibaratnya sapi sing tidak beranak ataupun mungkin ayam ini ayam tidak beranak ini ayam dorong ngarani pemirsa. Orang burung darah lho. Ngono. Ya gimana? Kita tempe mau tak anu pemirsa. Iki buahe karek pir urung nyetok buahnya. Lah iki mang sop-sopane 3.000 piye pemirsa. Kemurung tak sepil karo pemirsa. Tuh, sop-sopan kene nang kene nganu 3.000 untuk sak ngok. Oh. Aku ngetakno sing stok apa nganu lawas. Dah ya sop-sopane tak taruh guys. Salam ana gambarku karek sak nyumplis. Ini berapa goreng nasi ya pemirsa. Terus apa ya pemirsa? Kita tata dulu untuk perbumbuannya. Oke lombok tak taruh sini. Aku gak tak dadekno siji pemirsa, stok lawas dan stok baru. Engko nek kualitasnya kan isek fresh iki kan wis lawas. Oh, ana sing tak sortir, tak pilih. Aku bar mandi pemirsa. Loh, kan kita sortir. Ini jenenge lombok ya guys yo. Kalau diserai kulkas yuk garing, diserai kulkas yo risiko ketuaan kematangan udah gosok. Tak tontonnya pemirsa. Jadi musik jiwa ini. Tapi singannya tak salah anyar. Kadang tak duduk ngarep. Kita kan mesin pukul pemirsa. Orang bosok sendiri. Kita taruh sini. Terus apa lagi? Terus lombok sing baru. Oh iya pemirsa. Tomatnya nang pasar. Aku tak cuci guys. Kita ganti di sini tomatnya. Tomatnya yo. Masih bisa. Ah, iki mang ana bawang bombay mon ndi ya. Tak kali ini nyandak kok, guys. Ora nyandak itu bisa. Nyandak. Sak sini. Nah, lho ki sempal kok bisa. Tidak betul. Aku yang menukui pemirsa, ini kita kumpulno. Tuku apa kadang untuk berkat.
guys. Lombok ini campur di sini mah berapa 8.000, tapi nek dhewe-dhewe gak ngerti pemirsa, aku tuh mesti campur pemirsa. Aku tuh mesti campur. Akeh jemplinge, soalnya iki nek jempling kemarin nek kayak jempling. Terus apa lagi? Ah, ini tempenya masih setengah mateng, besok mau mateng. Fermentasi ini, yuk ini fermentasi. Tak ngapane pemirsa. Apa yang di mana? Itu aja di aja nih kak. Oke, lomboknya taruh di sini pemirsa. Aku masih omong berdua tok ya karo anakku. Aku ki nganu pemirsa, gak tahu jenenge tuku saon opo. Soalnya mas saya kadang kala nek nyambel tok apa sayurku entek masak sithik sorene apa bengi aku goreng sego. Nah, jadi stok lombok harus tiap ready. Pokoknya nek Mas Santo nang omah ki beliau ya Mas Santo senenge mbok goreng-goreng opo, dikai lombok, dikai brambang. Pokoknya wis ngono kuwi lah. Iya. Sudah selesai. Iki ono sing satutan lombok di ini ora apa-apa jenenge. Anu pemirsa. Seberapa untuk bagi rapat ya. Karena kalau lek kundo dua kencur, dua jahe, dua apa, mbek lekku pemirsa. Wis koyo mbokku dhewe. Ya, ini sapa lek cedhak lekku deku menane panen pelem guys. Wakih yo karena aku nek kakek mudiku nek mencret yo mae tak weni guys. Niku ora apa-apa pemirsa. Nek mak kok kayak yundang, sing deku ngono pemirsa. Nek nang merah ki kepangan keluarga besar pemirsa. Nek aku wong rong gelintir ae. Kayak gedang ngono ku. Nek gak dijupuk bakul terus tak kon gopake. Kadang kala dikai mek sak jake ngono kuwe entekku suwi yo pemirsa. Kene kan lahane sing rada ombong, lane tak icil-icili pemirsa. Nek kayak gedang ngono nek panen iso ngrasakno. Bawang bombene lane tak rebuk pemirsa. Rebuk nang kene. Babukku tumis tumisan. Si berbau saus tiram ya. Ini sudah jadi sudah selesai. Semuanya tak taruh sini ya. Ini kan rapi pemirsa. Terus yang anu jadi keren awang urep. Ayo celengan warisan tak dadekno kulkas pemirsa. Ra ngono entek. Aku ki ra tak tutupi, aku wong wedok ya butuh tuku ngene ngono ngono. Misale ya sak 2,5 juta ya sisane dienggo wirawiri dienggo segala macem ya. Warisan ning Jepang pemirsa sebelum mau kesini iki. Tak ceritani. Duwe iki kudu tak jendelno. Aku ra dikandani sapa-sapa ya ini satuku dhewe wis gerang ya. Wis dewasa. Anake wis gede-gede dadi yo iki tuku nang Yoi, tunggale aku tuku ki nang ngene Cece. Yoi, kipasku yo iyo. Kan pertama iki sik kae. Satu anu sing takok anu kipas kok kipas kulkasku pembelian sing takok di apa ya aku lali. Iku sak ngertiku aku notane isih tak simpen masa cuma aku lali. 1.750 kaya apa 1.700 ya aku lali. Yo sekitar iku lah sisone yo tak wira-wiri nggo bensin nggo apa le pemirsa. Kan jebret yo saya tak nyangoni anakku, yo ninggali anakku. Ngono nek aku nang Jepang tak anakku pemirsa ngono. Anakku. Wis matur nuwun diwangi ngopeni mbokku ya maksudnya iki diopeni di apa ibarate diwangi didik lah cara ngono. Ngono. Wis kelas dene iki nanggung kelas 6 guys. Sak barengane amel alek. Yo ngono iki jebret sesuk langsung tak tukokno. Oke, beren YouTube langsung tak tuku TV, pasang wifi, bendang nyentel. Nek aku ngono guys, selama aku iso nyentel yo nyentel, nek misale ora cukup nggo kebutuhan sehari-hari yo siku
Soalnya ono buah nyumbang apa nih anak tilik bayi, terus kadang kula ono berita duka dulure apa tanggane nglayat sekitar kene apa ndi. Butuhane kan sepentingan kuwi sik to pemirsa. Iso nyelangi alhamdulillah gak iso nyelangi ya blonjo sik. Bojone wong kan ya ngono. Boros juga apik ya. Guys, aku nek iki mau persis pemirsa. Wis gede wis paham lah. Jadi niki tak jandal-jandalno sing keputus sharing ya bojoku sing nyukupi. Dan ini kan blonjo-blonjo iki aman, sisirane gak tahan di luar ruangan sing panas kan nang kulkas kan aman. Langsung pemirsa gak 2 minggu kok kontenku apa aku di konten purung ya lalu. Pokoknya bar dolan nggone mae pas yo mbek delok lek Damis ngonten kae, eling aku kok terus ditelepon sepupuku untuk arisan Kak. Alhamdulillah. Apa memang rencana apa nyelengi kulkas. Yang pertama saya paling primer, paling vital banget kan, paling penting kan kulkas. Alhamdulillah. Kulkas, yang kulkasku sing Jepang yo mosok tak gondol rene wong biyen yo. Yo sing kulkas Jepang iki aku sing tuku, guys. Tak nang buku. Lah apa lah yo wis entuk ring. Kuwi yo anggap ae yo cara ngono nek sing kae ku Polytron 2 juta kae pemirsa. Nek model iku saiki wis gak ono. Iki wis arep 7 tahun lah. Terima kasih pemirsa. Teman-teman iki mau menata belanjaan ambek milai bumbu-bumbu sing yo nek sing bosok yo ono siji loro. Wis tak pindahi. Iki wis berambang wis pokoke perbumbuan wis kebak lengkap wis blonjone wis bar. Aku belanja kuwi ngono kuwi pemirsa. Gak bulan-bulanan apa berapa gak mesti, tapi 3 hari sekali biasanya belanja. Pasar kapan wis lengkap. Gak ada ndi kecuali nek bar cepu terus mampir ning Laskar apa ning ndi apa nang Pasar Merah itu jarang. Kene iki lengkap, guys. Terima kasih dan kontenku Pak Arjo Lali dan Mas Gopem. Hari ini mata belanjaan memang masak dulu sik nyapu lap-lap menurutku pokoknya aku pekerjaan rumah itu selesai aku jam 11 siang selesai dimulai dari bangun tidur. Terima kasih, muka-muka segini pada lancar. Tahun ini sing pengen Nazara pun berbun dan keturutan. Pak Arjo Lali dan Mas Gopem, apa yang kau tanam itu akan kutuai. Arjo Lali bersumlah kufur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat.